Mangkane wong wedok gak ana brengose. Asline wong wedok biyen ku ana brengose, Bu. Ya mergo kak dikira kata-kata pritil kabeh brengose. Niki aja kaget, Pak. Nek wong lanang gak pati akeh omong, soalnya wong lanang ku bibite teko Nabi Adam. Adam ku suarane mingkem Adam. Nek ora pati akeh omong, lha nek wedok bibite teko Ibu Hawa, mangkane do cuwawa. Aja kok hari-hari biasa pengajian ngene iki mentolo rasan-rasan. Ngono tanggane nang nganggo gelang anyar ngono ku ya dirokno pinggire dijawe, "Le, delok ta. Utange neritik kok gelange anyar." Ngono ku sita ya nimbahi, "Lah iya, utangno dulurku ya reng disaur, ngono ku ora isin." Pinggire nambahi, "Le, kuwi ngono dudu gelang emas. Aku roh tukune kok." Dapak gak ngono. Allah ya Karim. Hati-hati Bu niki, hati-hati saestu. Wong pancen wong lanang karo wong wedokku seje, seje. Wong lanangku ditakoni siji nyauri siji. Ganti Kak, ke warung. Wis wong takoke sito, nyauri ya sito. Nek wong wedok ditakoni siji, lek nyaur 27. Ana wong wedok ke pasar petuk tangga takoni. Ganti yu, anu Dik ke pasar. Ya Allah Dik, Dik pasar iki mundak ruwame to Dik. Aku bedal ke tisu jam 6 ya nek mulai Dik. Lah sampean tak kandhani apa-apa ku mundak kabeh tak kandhani. Aku nggodhok 500 mlelih ngene iki tok, nepaik pindang ya mundak, lengo ya mundak, brambang ya mundak. Ya Allah Dik, aku nek ono petuk Pak Lurah bareng karo Bulur Aisin, aku tuku sarak kudungan. Lha wong ditakoki kondi kok tok pindang, tok lombok, tok brambang. Mangkane jere Kanjeng Nabi akeh-akeh wong wedok mlebu neraka kuwi Bu, nun sewu Bu. Mergo telung perkara, siji cangkem, loro aurat, telu nglarakno atine wong lanang. Kile cangkem.